Kamulyan lan Prasangka ditulis déning Jane Austen. Kamulyan lan Prasangka bab 1. Iku sawijining bebener sing meh kabeh wong ngakoni yen priya sing isih dhewekan lan nduweni bondo akeh mesti butuh bojo. Sanadyan durung mesti dingerteni kepiye perasaan utawa pandangane wong kuwi nalika sepisanan tekan ing sawijining lingkungan, nanging bebener iki wis kuat banget ana ing pikirane keluarga-keluarga ing saubengé. Nganti dheweke dianggep kaya duweke salah siji saka putri-putrine. "Mas Bennet sayangku," ujare bojone ing sawijining dina. "Apa kowe wis krungu yen Netherfield Park pungkasane wis disewa?" Pak Bennet mangsuli yen dheweke durung krungu. "Nanging wis," mangsule. "Soale bulong mau saka kene lan wis crita kabeh marang aku." Pak Bennet ora mangsuli apa-apa. "Apa kowe ora kepengin ngerti sapa sing nyewa?" pitakoni bojone kanthi ora sabar. "Kowe kepengin crita lan aku ora keberatan ngrungokake. Lho, sayangku, kowe kudu ngerti, Bulong ngomong yen Netherfield wis dijupuk dening priya enom sugih banget saka sisih lor Inggris. Dheweke teka dina Senen kanggo kreta 4 jaran kanggo ndelok panggonan kuwi. Lan seneng banget nganti langsung sarujuk karo Pak Morris. Dheweke bakal miwiti manggon sadurunge Michaelmas lan sawetara pelayane wis bakal mlebu omah ing pungkasan minggu ngarep." "Sopo jenenge?" "Bingley." "Wis omah-omah apa durung?" "Durung mesti wae. Priya sugih sing isih dhewekan, penghasilane 4 utawa 5.000 setahun. Wah, apik banget kanggo anak-anak wadon kita." "Kepiye maksude? Apa hubungane karo dheweke?" "Mas Bennet, kok kowe ngono sih? Mesti wae aku mikir yang dheweke bisa omah-omah karo salah siji anak kita. Apa kuwi tujuane dheweke manggon nang kene?" "Tujuan? Ah, ngomonganmu kuwi aneh. Nanging bisa wae dheweke tresno karo salah siji saka anak kita. Mula, kowe kudu cepet dolan marani dheweke sakwise teka. Aku ora weruh perlu kuwi. Kowe lan anak-anak wae sing lunga, utawa malah dikirim dhewe. Luwih apik, soale kowe dhewe ya padha ayune karo dheweke. Bisa wae Pak Bingley malah luwih seneng karo kowe." "Ah, kowe muji aku. Biyen aku pancen tau ayu, nanging saiki ora nganggep dhewekku istimewa. Yen wong wadon wis nduweni 5 anak wadon sing wis gedhe, kudune ora usah mikir kaendahane dhewe maneh. Ing kahanan kaya ngono, biasane wong wadon uga ora nduweni kaendahan sing isih bisa dipikirake. Nanging Mas Bennet, kowe pancen kudu dolan marani Pak Bingley yen dheweke wis teka. Aku ora janji. Nanging pikirno anak-anakmu. Bayangno kepiye apike masa depane salah siji bisa omah-omah karo dheweke. Tuan William lan Lady Lucas wae wis arep dolan mung amarga kuwi. Padahal biasane ora tau nyambangi wong anyar. Kowe kudu lunga, soalnya kita ora bakal bisa dolan yen kowe ora lunga dhisik. Kowe kakean pertimbangan. Aku yakin Pak Bingley bakal seneng ketemu kowe. Lan aku bakal nitip surat kanggo ngandani yen aku setuju banget dheweke milih salah siji saka anakku. Sanajan aku bakal nyelipke pujian kanggo Lizzie cilikku. "Aja ngono. Lizzie ora luwih apik tinimbang liyane. Dheweke ora setengah ayune Jane lan ora setengah ramahe Lydia. Nanging kowe mesti wae luwih milih dheweke." "Ora ana sing istimewa saka dheweke kabeh," wangsule Pak Bennet. "Kabeh padha wae. Konyol lan ora ngerti apa-apa kaya bocah wadon liyane. Nanging Lizzie nduweni pikiran sing luwih cepet tinimbang para sedulure." "Pak Bennet, kowe kok iso ngomong kaya ngono marang anak-anakmu dhewe? Kowe seneng gawe aku nesu. Kowe ora nduweni welas marang sarahku sing ringkih iki." "Kowe salah paham sayangku. Aku malah ngajeni sarahmu. Kuwi wis dadi kancaku lawas. Wis 20 taun luwih aku krungu kowe nyebut-nyebut kuwi." "Ah, kowe ora ngerti sepiro aku nandang. Nanging aku ngarep kowe bakal kuat lan isih urip kanggo ndeleng akeh priya sugih teka ing kene.
Ora ana gunane yen nganti 20 wong teka, yen kowe ora gelem dolan marani dheweke. Tenang wae, yen nganti 20 wong teka, aku bakal dolan marani kabeh. Pak Bennett kuwi wong sing unik banget. Pinter, seneng nyindir, tertutup, lan kadang ora bisa ditebak. Sakjroné 30 taun luwih bebrayan, bojone durung iso tenan mangerteni watake. Nanging pikirane bojone luwih gampang diwaca. Dheweke wong wadon sing pengertenane cethek, pengetahuane sithik, lan watake ora tetep. Yen ora puas, dheweke nganggep awake dhewe lagi lara saraf. Tujuan uripe mung siji, golek jodoh kanggo anak-anak wadone. Lan hiburane ya iku dolan lan ngrungokne kabar.